pamit gondoning menyan gondo arum semebak ing angkasa minggah muji mringguti minangka sarana nyuwun Gusti ngangakarya jagat murih rahayuning sedya wontenipun pagelaran campur sagung budaya pramila kasuwaken wonten para-para ingkang mijiji kasuwun medalipun para ingkang ngandhaken bakaran jejiwan ing dalu punika. Umebaling gondo arum minangka sarana memuji mringkang moho kawasa Niki kasuwun dumateng Bapak ingkang asta mobil sigra petak kasuwun dipun inggiraken amargi wonten mobil ingkang badhe liwat penting pigang wigati sepisah malih mobil sigra warna putih kasuwun dipun pinggiraken amargi wonten mobil ingkang badhe lumampah wonten tiyang sakit. Medaling para seta-seta ingkang saking guwa sajroning sasana ingkang sami agem busana kethek putih tapi monyet ugi kethek abang kasusul ana gondo arum aku jumedul bakal mirsani rene ning aku ora bakal ganggu gawe marang anak Adam. Iya. Aku teko kene iki mung paring ngewu ndedonga marang Gusti Nggir Bodong. Aku ora bakal ganggu gawe, aku bakal melu anyekseni sira. Anggone kula wentah Kang Putra Nggir Bodong muga slamet rahayu nir ing sambe kala. Iya. Amarga siramu ning kene kasuguhan awujud kumubuling gondo arum kamenyan. Mula sira isa nyedot sajroning rasa wondene niluputi kabeh padha njaluk kawapura. Iya, ora ana sing luput nggih. Iki gondo arum aku tak nyedot. Rasaning sajroning atiku katon puas. Kok. Kepriye ger sing kok rasake aku ngrasake kok ento arum aku wis katon lega muga tansah rahayu slamet ing sambe kala ya Nggir Bodong aku tak enggal-enggal nyuwun pamit muga kabeh tansah pinaringan sehat rahayu ingkang gadah damel saha kanca rewang para tamu kabeh ingkang samiya makarya ing dalem kene. Aku tak nyuwun pamit. Iya. Sing hati-hati sira mburi papan panggonamu dewi-dewi. Iya, matur nuwun. Matur nuwun Mbah Wani. Katon Padang Yar Kemrawangan sajroning pepanggungan kanthi padang kaya sajroning manah sajroning ati tansah kabar ati ingkang suci kabarenganing ati kang duwe rasa jujur samya rebut ngarsi padha dawuh nyosang nata sajuru juru ngayahi karya sigra
dados katon para putri-putri kang wedhis yoga angentasing karya nindakake jeji bahan ingkang awujud tari kuda senterewe para putri-putri ngagem busana sarwa indah busana sarwa abrit busana sarwa abang nirpindo ombak ing jala nidi kanthi jumajering para tamu ingkang samya amir sani kanikmatan sadurunge manah lenggah kanthi satata wiwit ingkang muda tuwa saha lare alit